nyebut asmaning Gusti kula hamiwiti ban sembah lereng ngulon aporo porisang moro pengrat sahanandi ngelengreng ramyaning kang sasongko kumlem nyarong
bedok randang ngentang-ngentang bok netole takkan dani sarewa tonambang
Oh.
rina wengi. Mong tansah ngenteni lerhang rangu selo kang kumambang. Alon-alon ae Pak, nek alon-alon. Wong dasar ya wis karang putuku saka metese ya tak. Ya kene tak kanti Pak, ngene alon-alon. Yang balwoga bosi leme. Saling sik karo Mbah Kakung, saling sik. Engko disangoni, ndak tak sangoni nek entuk sawerane warga ngonamu. Ora Salim sik Mbah. Ngatek nang guyu entukmu gosong. Giges iki jeneng giges, Pak. Giges. Salim iki kembar. Seneng karo aku. Matur karo Pak sing ngomah, Pak. Ngopo le? Dekno sing kaya ngene, yo ngopo? Nggo siret-siretan matur sembah nuwun. Nggih, alhamdulillah Pak Ayun jenengan repot. Menika nyun sewu Bapak sinten nika? Pak Slamet ta nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun Pak Slamet. Panjenengan Slamet wilujeng e Pak. Nggih, matur sembah nuwun Pak Slamet menika sampun maringi dono Dyah Arta 100.000. Kula tampi artanipun 100.000 ing kula kontan tak kanongane ndak gondol. Alah iya ora anane, ora anane tak jaluk. Matur sembah nuwun Pak Slamet mugi awet durga yuswa panjang umur kata rezeki mboten lokak nih saya kebak Allahumma amin terus sing urung siji juragane angkringan panut delongkas Pak panut ta nembe dirogoh ki siang pantaring dalu ya mo tansah ngenteni bocahe mbaten lho Pak lho gur nyawang jaremu nek tok sawerane dicekeli lho kapok ora ditake iki kosing urung digenahke kok durung digenahke lagune iki apa ngono yo urung genah nek ono nyok nyuwuna pirsa lagune apa Pak Slamet menika siang tanpa bernada ratri datang turu prasasat nandang kuncono datan senak tan kepenak amben tuusi mugi iki langgam le ora main ramah srepek disulingi bareng wis srepek disulingi arepe iki ya sing kembang semangate semangate nyambut gawe ngono lho Pak ya ngetok-ngetoki kadip dae mugi kales ing roh be iki pokoke saking panjenengan Pak Slamet awet durga yuswa aki ora ujar ora kawul iki engko nek entuk ki saweran sak yuta tenan ku tak kakeke tole sing kometese sing pira 30.000 go 30 oleh cah cilik nek go tuku latu cah cilik ora entuk nyekel dhuwit akeh ngono oleh yo le diaturke langgame lumantar kanca-kanca putra age ceklik berangkat ku kang setya satu wetien nganti saiki iki jenenge sapa apa
anak wae. Tenang wae ndot agek to 100 ndot mujlu kae yo. Wis lak samar kok wis ngitung iku bagiane piro nyelawe po. Piro yo. Ah, mburi tambahi Pak Slamet tang 1000 mawon. Nggih. Nano. Mangga. Juak lolo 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 ing ku ilestari yo Bapak Ibu warga saking Metese sinambi mirsani kanca-kanca putra age menipun adani upacara cedak gambar utawi foto kalipun temanten sanget monggo kanthi gilir gumanti boten saged Bapak Ibu monggo sawiji monggo ingkang dereng foto monggo Pak warga saking Matese sakalipun warga ingkang hamangku gati mangke dawah wingking ya kaya ngapa ceklik mugian to berkah Duk datang bapak kula bapak Slamet saking kanca-kanca putra age dos pundi kirang pripun borong panipun paring panyaruwe borong panipun paring pangalembono saran so kritik mangke kalimbahaken datang Dik Bendot nika kaya lowong ngoten nggih Pak lowong piye kok tapi ya dilotong-lotong nggih ya lontong-lontong diterusake coba kok ngopo garek ngenteni Om Panut mangga mangga Jogja solo solo ya
saking mati sih, buk menawi badin nyawiji kemarin derek dono semanten ya ta monggo. Ya terus kena rasa ngenteni sing Semarang monggo. Dharma Jirbantu Karang Tengah Wiro Batoko Semargani Mas Yadi Cos Lelados. Wah banyak ya mas. Yuk terus ke coba kok ngopo berangkat. Suas sing tupa kumalon geneng kang jasa ngabeke kawengku sagong jajan ong nanging sanget angikipi sang reksikane ka putra sang reksikane ka putra kang anjok saking wi ya thank you.
Production. Yeah.
kasih Pak Erwin.